Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa kelas papat TK lan SD Model Sleman ingkang busarah tresnani. Dinten sakmenika kita sinau ing wulangan papat unggah ungguh basa ing patemon sekawan nggih. Monggo dipun bikak patemon sekawan ing buku basa Jawane bocah-bocah yaiku kaca 41. Ayo nggatekake tembung lan jinise. Pusara artikan dalam bahasa Indonesia ya. Silahkan anak-anak dibuka untuk pertemuan keempatnya halaman 41. Mari memperhatikan kata-kata dan juga jenis kata-kata. Busarah maos, bocah-bocah nyemak. Busarah membaca, anak-anak menyimak. Tembung kadadean saka wanda. Wanda kadadean saka aksara. Dene tembung-tembung kang dirakit banjur dadi ukara. Kanthi mengkono bisa diterangake menawa tembung kadadean saka ukara kang digathukake. Mula para siswa kudu mangerti bab golongane tembung. Kata-kata terdiri atas suku kata. Suku kata terdiri dari beberapa huruf. Begitu halnya kata-kata yang dirakit kemudian bisa menjadi sebuah kalimat. Dengan begitu bisa diterangkan, bisa diartikan bahwa kata-kata itu terdiri kata-kata itu bisa dirangkai menjadi kalimat yang disambung-sambungkan. Makanya para siswa harus mengerti tentang penggolongan kata-kata atau jenis-jenis kata-kata begitu. Wondo itu adalah suku kata nggih. Misalkan pada kata aku adus. Nah, itu kalian pegang jari kalian kemudian sambil berkata setiap suku katanya. Aku adus. Berarti ada 4 wondo atau 4 suku kata seperti itu. Kalau huruf utawa aksara iku saka saben hurufe. Misale aku ya A, K, U, berarti ana 3 aksara, ngoten. Lajeng dipun bikak isih ning kaca 41 ngisore ana jenis tembung-tembung. Tembung kaperang dadi 10 werna yaiku kata-kata dibagi menjadi 10 jenis yaitu siji tembung aran utawa kata benda yaiku kabeh tembung utawa tetembungan kang nerangake bab aran utawa kabendaan. Tuladhane televisi, buku, lemari, meja, papan tulis lan sapanunggalane. Kata benda itu adalah kata-kata yang menerangkan tentang suatu nama atau suatu benda. Contohnya televisi, buku, bolpen dan lain-lain. Nomor kalih tembung kriya utawa kata kerja yaiku kabeh tembung utawa tetembungan kang kriya utawa pagawean. Tuladhane nulis, nyapu, nembang, macul, melayu lan sapanunggalane. Kata kerja adalah kata-kata yang berhubungan dengan suatu kegiatan atau pekerjaan. Contohnya menulis, menyapu, menyanyi, berkebun dan lain-lain. Lajeng ing nomor 3 saklajengipun isih ning kaca 41 tekan 40 kalih nggih. Tembung ganti utawa kata kerja yaiku tembung utawa tetembungan kang meratelake kata ganti. Tuladhane aku, kowe, ibu, bapak, dheweke, kumu lan sapanunggalane. Ngapunten niki salah tulis nggih. Maksude nomor 3 tembung ganti utawa kata ganti, bukan kata kerja. Mohon maaf salah tulis. Kata ganti adalah kata-kata yang berhubungan dengan subjek atau nama orang, misalkan saya, kamu, ibu kalau dalam bahasa Indonesia, Lani, Susi, Tono, Budi, lah itu adalah kata ganti utawa tembung ganti. Nomor sekawan tembung wilangan utawa kata bilangan yaiku sakabehe tembung utawa tetembungan kang meratelake wilangan utawa etungan. Kata bilangan adalah kata-kata yang berhubungan dengan bilangan atau angka atau hitungan. Contohnya 6, 3, 4, 7, setengah, setitik, akeh lan sapanunggalane. Contohnya 6, 3, 4, 7, setengah, sedikit, banyak dan lain-lain.
LSP iku lan sapanunggalane atau dalam bahasa Indonesia disebut dan lain-lain. Nomor 5, tembung kahanan utawa kata sifat yaiku sakabèhé tembung utawa tetembungan kang mratelake sifat utawa kahanan. Tuladhane apik, bagus, waras, abang, ijo, gedhe, ayu, elek, kuru, seneng lan sapanunggalane. Kata sifat adalah kata-kata yang berhubungan dengan sifat atau keadaan. Contohnya, bagus, baik, elok, sehat, merah, hijau, besar, cantik, buruk, kurus, senang, dan lain-lain. Nomor 6, tembung katrangan utawa kata keterangan yaiku sakabèhé tembung utawa tetembungan kang mratelake katrangan. Kata keterangan adalah kata-kata yang berhubungan dengan keterangan. Contohnya, ngisor atau bawah, lor atau utara, tengah, kulon atau barat, wetan utawa timur, kono atau di sana, kene atau di sini lan sapanunggalane dan lain-lain. Nomor 7, tembung panguwuh utawa kata seru yaiku sakabèhé tembung utawa tetembungan kang mratelake panguwuh utawa kata seru. Kata seru adalah kata-kata yang berhubungan dengan suatu keadaan bisa menyuruh dan juga bisa mengungkapkan kekaguman. Contohnya, wah, aduh, ah, tulung, lho, duh, lan sapanunggalane. Wah, aduh, ah, tolong, lho, dan lain-lain. Lajeng ing kaca 42 nggih menika tembung sandangan utawa kata sandang yaiku sakabèhé tembung utawa tetembungan kang mratelake sandang. Tuladhane Sang Hyang Kyai lan sapanunggalane. Kata sandang adalah kata yang melekat pada subjeknya atau melekat pada orangnya dalam sebuah kalimat yang berhubungan dengan sandangnya, gelarnya. Contohnya, sang guru, si bocah, hyang kiai lan sapanunggalane. Lajeng nomor 9, tembung panyambung utawa kata sambung yaiku sakabèhé tembung utawa tetembungan kang mratelake panyambung. Tuladhane sarta, lan, wusana, mula, jalaran, amarga, pungkasane lan sapanunggalane. Kata sambung adalah kata-kata yang berhubungan dengan menyambungkan antara dua kalimat atau dua kata. Contohnya serta, lan, begitu juga, maka, karena, sebab, akhirnya, dan lain-lain. Tembung pangarep utawa kata depan yaitu semua kata-kata yang berhubungan dengan pangarep. Pangarep itu kata depan. Contohnya, aku melaku saka pasar. Nah, berarti saka utawa saka iku tembung pangarepe. Saka, ing, sing, menyang, saka, wonten lan sapanunggalane. Kalau dalam bahasa Indonesia artinya dari, di, yang, pergi, saka itu dari, ada, dan lain-lain begitu. Lajeng monggo dipun garap gladhenipun piwulang sekawan ing kaca 42 ngarani jinise tembung. Monggo dipun garap ana ing buku tulise bocah-bocah basa Jawa lajeng dipun foto lan dipun kirim ing Google Classroom kaya biasane nggih. Matur nuwun awit kawigatosanipun bocah-bocah menawi pusarah kagungan kelentu nyuwun pangapunten. Mugia tansah bocah-bocah sinau ingkang sregep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.